Kleram kok bedas ketulung. Wis ah. Durung. Dimulane kok gak krasa. Wong wedok iki nek ditinggal lanang ndi iki awakmu aja ngomel, aja gremeng. Kene kuwi turune Bayu iku kok turun. Lho, anane wong wedok ngomel, wong wedok gremeng, soalé penak aku gak bener gak tau nyabani omah. Ya aku iki mbek mulane jerongkon iki lho. Kok dijaput-japut. Aku iki sing ngingoni awakmu sing Ngingoni apa? Aku gak tau ngingoni, sembarang golek dhewe, golek panganan dhewe, gak duwe golek utangan dhewe, keluyuran dhewe, golek sandapangan dhewe, bumbah-bumbah dhewe, sembarang dhewe. Yo, korek cocote kadang ngomong gak iso mingkem belas iki lho. Mbak mulane kok yo anggere sak karepmu dhewe ae. Ya gak gawe sak karepe